Sumawur kang taranggana. Ora iki anyar-anyar. Lah do tok bedhek kok masalahe. Mung sawiji tumandem jroning ati. Kanca-kanca ki seneng nek jenengan bawa sing mertobat-mertobat ke lho, Mas. Kae bawane paringanipun Pak Haji Anom Surata. Oh lah iya. Almarhum. Iya. Sumunar tejo katulu kang lintang panjarina sung pratandha wates kiki sing dalu wancine wus gagat enjang babar pepadanging bumi. Wah, suaramu wis bali bening meneh, Mas. Aku mau wis ketir-ketir. Apa? Mau gasrut kabeh kok suaramu. Ya serak. Gasrut kaya gestrek kok. Durasi ya. Oh, iki wis bali pulih. Jam 3 kudu rampung. Lah ngopo? Serak selantai. Sungkeman Nggih. berkah pangestu Rama Ibu. Nggih. Mugi-mugi keluarga pinaringan panjang yuswa. Amin. Arep wis ditinggal lunga ngrumini muga-muga sing sedaya pinaringan sedaya kang husnul khotimah. Pikantuk kasuwargan jati langgeng ing salamenya. Anggenipun berkah pangestu kalian putra pinanganten sekalian garwa. Semonggo Elida. Jagong manten hiburane campur sari tanpa akhir Saka Karanganyar Taman Sari Abimanyu sowan Nggih. disangoni piyai-piyai entuk 800-an. Lah iya. Karanganyar Taman Sari Nggih. pindah wonten ing Candirejo. Nggih dangen. Rampungipun salat Jumat berjamaah mau. Anu sing salat ya salat iki ora nek wong salat. Lah piye? Lah barengi ya. Ora mau mandek ning dalan kok yo. Lagi musafir perjalanan. Mukafir. Kang samyang Iya. Mas Darmanto ya WA iki. Iya mau ngampirke yo Mas. Cedak nggih? Yo cedak. Oh, ora ngerti kok kamu rene gonceng. Lah. Gonceng Elida. Bu. Kadang pesan saja
Rias Multimedia Kebon Show Boyolali Java Lecting Jangkep NSP Audio Abimanyu Wis apa to bal-bal? Sik lagi nyambut gawe bos. Nyang-nyangan ra dadi ngono. Kowe iki ngopo kok usek wae lho anak kancane nembang apik-apik bareng kok ya. Aja wayangan kok 350 iki ya enak klorengan kok. Apa kowe 3,5 juta. Kok menawa nek wong kapusan. Minus. Nenone. Apik. Kang Samyong Ra Sip. kadang pesan sajake